ayu rupane tok, tapi wis ra nyokot. Piye? Kok pengen jajal ya? Jajal. Yo ayo. Ora apa-apa. Gratis tapi yo. Wong jenenge wae jajal. Yo gratis to. Jajal ya, nek gak nyokot. Yo ora apa-apa, Dik. Wis suwi gak dicokot iki. Pengen dicokot karo rondo. Yo. Gak tumpaki kon dhuwur, tak nggo jaran-jaranan. Yo, tapi alon-alon wae yo, Dik. Ben gak loro. Yo. Nek gak budel. Yo aja ganas-ganas ngono to, Dik, ling jaran-jaranan. Yo. Lah nek ganas-ganas yo mrotoli to, Dik, ku. Lah sesuk ora kena dienggo neh nek mrotoli. Yo to, alon-alon wae, ling jaran-jaranan. Ben awet yo, ben sesuk kena dienggo neh, ngerti?